Halo guys, balik maning karo nyong Rianto Husno nang channel Rianto Husno. Nah, Dina Siki adalah Dina pertama nyong kos. Loh, Dina ngekos? Kerja apa sih gue, bro? Nah, nyong gue anu ora kerja nang kene, guys. Wala tolan-tolan tok bayaran. Nah, iya gue lah lebih tepatnya kenu tolan-tolan tok anu gabut nang rumah, nyong pengin kaya new experience kehidupan sing anyar, gue keluar dari zona nyaman, jajal hidup mandiri. Lah sih ora syuting, Mas. Nah, RH bubar ya. Nah, pertanyaan gue sering banget muncul nang komentar. Nang video-video sebelumnya juga nyong wis menjelaskan RH gue ora bubar. Nyong, Kirul, Kindol, Balo, Surdi, Indri, gue apik-apik bayan. Nah, cuman Agi pengen vakum bae sekang dunia perfilman. Nah, siki Agi dadar di situ ya. Nah, suatu saat pasti kembul maning dan gawe film maning. Ya, terserah sih kuar berpikir negatif. Gue kembali kepadamu maning ya gue lu. Sing penting kehidupanku dengan tim-timku ya apik-apik bayan. Nah, langsung bae ming kegiatan pertama sebagai anak kos. Nah, kegiatan sing pertama ngetok na motor disit. Men go ngapa-ngapa gue omber, guys. Nah, kayak di grup na buri ya. Kayak karena nang kene garasi motore ya. Kayak biasanya nek lagi pada beli anu rame iki lho guys. Nah, lanjut ke nyapu-nyapu ya. Ya tabet motor iki jadi kotor banget. Nah, dina siki iki nyong arep ngombahi guys, ngombahi kartok, ngombahi klambi karo jero-jeroan iki nang kono kabeh guys. Nah, ya juga kang galon ya. Nanya tak swak-swak ya. Terus tak detik nang ember. Wis wong jenengane anak kos ya nu. Ngirit bae guys, ngirit. Nah, sedurung bae juga nyong arep masak nasi disit ya. Nah, gue juga solusi anak kos sing irit ya. Gue masak nasi dewek kayak gitu guys. Mengko menjaba menggari tuku jangan netok. Gue iki guys. Nah, pokoknya kopi karo udut wis ora bakalan bisa dipisahkan. Nah, oke, lanjut kegiatan ya. Masak wis iki dari ubah-ubah kayak ya kaos kapok jeroan sisan kuwi dikumbahi. Men ora gatel jerone. Nah, gue contohnya ya, jeroan sing ora tau dikumbahi. Engko plakangane gue patekan. Iya, kaya kowe gue patek tok plakangane. Ya, melu bae iki bocah siji kok. Saya mandek dawak kok, ora trimo tampilin si sang polone. Nyongan bocah resikan kok patekan. Kowe gue patekan jlebet nang plakangan. Aku jeng-jeng. Tok ngono kok.
Oke, abaikan guys. Lanjut kegiatan. Nah, si Kikie ngekum klambi guys. Nah, sambil nunggu segane mateng karo ngekum klambi ya. Nah, si Kikie nyong arep mentu jeba tuku jangan disit. Nah, jangane kudu sing mewah piye. Contone kangkung. Lah kangkung jelas temen. Ora pengen madang nyong. Lah ora pengen nuruti cangkemmu. Wah arep madang yang ono, ora yang ono, arep mati be yang ono. Aku jendeli. Pomot nuku. Oh. Sup anu. Nah, kaya wis nang perjalanan ya guys. Kaya jane ya er warung warung jangane kowe er. Tapi asam laku ya nu, lumayan banget sih. Ya daripada kesel buang-buang tenaga numpak motor wae ya gitu guys. Nah, ya belok kiri. Belok kiri sebenarnya wis er wis keton. Nah, kaya sing rame nang gue warunge guys. Gitu di kono gue pabrik-pabrik kaya lho. Nah, ke warungnya guys. Nah, oke guys, yang wis tuku jangan ya. Nah, siki ge apa ya? Madang disit ki karena cacingnya wis kemruyuk pokoknya madang disit mengko gari mepeni klambi. Nah kini ki wis membayar ya, tapi apa jenengane ora tak video ribet soalnya mau ngevlog nih ya ribet tapi tetap semangat gawe konten mantap siki madang dulu. Ya Allah temenan kangkung apa? Ya gelem apa ora? Ora gelem ben wis kok. Lah jelas temen, mending turu. Ya turu bae ngono kuwe. Wong arep labas ora setangi ora apa-apa. Madang wae ina. Nah, oke okay guys. Ya wis madang wis rampung ya. Weteng pokoknya wis weri cacing-cacing ki wis padha guyu-guyu. Saatnya bermain wis weri ki wetenge nyong ya. Nah, siki lanjut kegiatan maning. Nah, apa kegiatane? Ya gue memeni klambi ya gue lu guys. Ki jane aduh jan wis madang pengine ya nu turu ya gue. Tapi kan aduh kasih ana satu kegiatan maning ya gue lu. Oh ya, baru gue dari Atus. Oke guys, ser. Guys, ya nyong wis pekerjaan wis rampung kabeh ya, kegiatan hari ini sudah selesai semua ya. Nah, terus wis atus juga. Nah, siki saate apa? Saate turu. Nah, iki sing padha ngekos nang kene iki ya, nang kabehan iki ya. Dadi atus kuwe mau mangkat kerja iki kan. Nah, nek nyong kuwe beda, atus kuwe mau turu. Ya iki lho pengenmu pengangguran apa sih atus-atus ya wis gagal-gagal ya geri turu. Ya wis entah ini bae vlog selanjutnya kan nyong ya nang channel dia ya Rianto Wisnu. Nah vlog siki ya kayak gini bae lah guys pokoknya entah ini bae. Oke, turu disini.